Ini penonton mayang ya sing jek lenggah ana ing wanci gara-gara. Nah, kalau mau menehi tembang sing klasik apa? Jineman ya gelem. Apa kira-kira nduk? Langgam mawon nggih, Pak. Apa? Langgam. Oh, langgam. Siap. Dibawani mboten? Oh, iya ana dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Nyidra Asmara, Pak. wah, Nyidra Asmara. Iya. Weh, saged niku. Saged, Pak. Weh. Insyaallah. Insyaallah. Lah kemengke enek sing WA aku ki kan. Sinten? Gila tak wacane ya. Nah, aku ndarani goroh. Mengke kula tak bawa Nyidra Asmara, Pak. Sinten? Nanang tunanetra. Iso WA aku to, matane raro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang merem. Wah, lagi. Heeh, ya. Iso ya nang wenang.